terhormat Ibu Camat. Alhamdulillah kula panjenengan sami kala wingi sagamanipun sebulan sampun nglakoni puasa Ramadan sak bulan kobong. Kula panjenengan dipun aturi dipun dawuhi dening Gusti Allah kula mandhet saking surat Al-Baqarah sebagian kecil walikum minul iddata. Jadi kula panjenengan sami nglakoni siang Ramadan niku sing setunggal angsal riyaya sing setunggal Pada guyub rukun semangat nggih. wajah ceria hati bunga bil bisri wassurur. Bacaan doa yang akan disampaikan oleh Ari Karyanto. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Mana selalu bersama nih Pak? Iya, di mana bersama? Ngopi dulu. Izinkan. Bapak. Oke, thank you. Rumit dah. Telat. Kabu, saya telat kabu.